Negara kang bala lumaris budhaling prawadya bala denon asri kegamane saking kang para wadya Prabu sananira Panyayah Hasriti nulu pindha panjraing Puspita Wauta kaya mangkono sanggianing para prajurit Sata Kurawa sigra bepidalan candrane kaya setan nunggang gajah.
gembong. Gandean mikir cekel kok. Pangcucukan papasangan baheula nandang larana ayeuna terlaksana Sikrapala kang tumingal prang sampung samya medali ler tatik wileteng kandha ana dongeng entek-entek si panunggal patek nono panunggala padosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber Toblas. Ana kethek wulune putih sapa iki ya? Luwih becik ngaku sapa ingkang dadi jenengmu saka ngendi pracikamu. Yo, yen kowe takon aku jenengku Prawira Sandi kekesating Prabu Gustiku. Prabu Wisamuka saka negara Paranggupita. Ayo sing mingkira bakal tak gawe liwat. Kaya cubriya ing manahku kaya rada ragu-ragu ing rasaku. Kowe sekuton karo Kurawa mung arep gawe derdah. Yo pancen dasar kapara nyata. Aku krungu kabar menawa Dewi Janakawati kuwi sisihane Antasena ingkang bakal arep didhawuhke. Mula dina iki paripaksa gelem ora gelem Antasena gawa mrene kon nyembah dalamanku. Cilike tak kunjara gedhene tak pateni delangap-delangap pangucapmu. Kaya jagal sing bisa mateni sapi aja mbok gawe enteng.
yen bisa nandingi Anoman kaya nglawan takdire Gusti ingkang Maha Kuwasa. Babu! Babu arep ngopo? Lena pangendamu kelakon sabetake watu sumumpyor kuandamu kowe. Iluman kowe. Oh. Oh, oh. Cikal kowe kandak kowe ah. Oh, hat. Oh, Oi. Oi. Oh, oh. Oh, hat. Wah, wah.
musuhku. Oh! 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 Hey! Oh! At! Hey! Oh! Ay! Oh! Sandak bekuk ah! Oh! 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 Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Ay, yan! Lo! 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 Ah! Eh! Ah! Ah! Woi! Eh, yan lo! Lo! Pelikat buat saya! Eh, yan lo! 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 Ah! Wah! Wah! Eh, ah! Ah! Eh, yan lo! Oh, yan! Ah! Eh, yan lo! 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 Ah! Eh, yan! Oh! Oh! Ah! Ah! Cumangkahang kros rusumbar lindu bumi kumalodho kuntur kehatuk ing Rahmat Hadi arsitek Melayu ana apa? Nyun ngapunten ini pun paripaksa kula kedah wangsul ndhisiki kaliyan rintang-rintang kula. Sebab wonten daerah kula mengke wonten wayangan kula dados hansip niki pakaian kula pun ijo-ijo. Paripaksa benjing kula izin mboten nutuke gawean kula bangun umahipun panjenengan dalem. Sebab kula pikir-pikir kula nggih rada jenuh, rada bosen amargi mung diperintahi wae. Gawe iki ora kebeneran wis dipasang kon ganti meneh. Bangun iki setengah dadi kon ngebrokke kon mindah meneh. Suwe-suwe kula mboten kuat kula tinggal nonton wayang alasan kula takziah bablas dadi hansip. Oh dapurmu kaya mangkono lho mengke dhisik. Wong ki ya kudu nganggo istirahat, kudu nganggo madangke mata. Jenuh wong yoga wis sok-sok jenuh kok. Endi enek sing anyar apa ora njaluk? Kuwi apa? Lagu. Lagu sing enek gambare. Larase mung loro, karo yen dadeke siji, ah. Piye anggone para prajurit Bandayuda? Alhamdulillah angsal pangestu sami wiludes. Sami kok wiludes lah pripun? Berkat trike Pakde Gembong ni jan bergas tenan kok. Kula wau tak pakani terik. Kalih lawe paru. Mula ya mokal ing sabetane kaya ngene kesusu. Kesusu keselak apa? Keselak butuh. Kula niku yen megawe niku gek ndang secet, gek ndang bayaran.
karo wong tuwa petungan ya men to. Gamelane sewane lho. Wayange lho piye to. Entuk-entukan bengi niki rejeki ten kula iki. Cumangkahan grosru sombar lindhu bumi gonjing. Kumaluduk guntur gedhog ing han. Kula mbok sekali-sekali nyuwun lagu, Bos. Arep njaluk lagu napa? Kula pengin lagune bose cilik niku lho sing no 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 oh kuwi Gelora Bung Karno, Gelora Asmara, cangkeme lho. Kula niki mumpung nggawa pesinden saking Wonogiri. Tak gawake sing ayu-ayu. Niki atas persetujuan kula niki sindene ayu-ayu. Biasane sinden Pak Sling lah. Loro tuwek templekane koyok. Wis do mambu lemah tebasne wae kaya pari. Yo. Kita sambut penyanyi kita Mbak Kartika Sari dan Mas Diki Strawberry. Yo deketok untong gung yo. Pelok slendro dadi siji ra apa-apa yo. Yo slendrone ditabuh. Slendrone tabuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Kartika. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenate Diki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, wong lanang iki tak kandhani ya. Wong lanang iki dadi pengarep sing tegas. Cara nyekel ngono ki macek ngono. Apa ora tau dicekel apa piye? Nah, lagune ding-ding sik sing temanan. Ki mau yo matur suwun karo Gus Supri. Gus, mengke selawatane ditokne nggih, mengke nyandak tokne Padang Bulan. Wah, alhamdulillah, Mbak Kartika. Injih. Alhamdulillah sakmenika bapak kula sampun tobat. Alhamdulillah. Riyen madhep mriko sakmenika madhep mriko. Alhamdulillah. Ngene nyeneni tukang ora bener. Ro. Monggo Gelora Asmara dados.
manusia. Selamat kagem putranipun Pak Dik Gembong, Mas Tabah dan Mbak Nida, semoga menjadi sakinah mawaddah warohmah. Sampun dipidhangetaken Gelora Asmara. Lho, Tono iki tekan kene ngopo? Cuma digoleki bose kon gawe gendeng kon menak-menake omahe bocor neh. Amboyak. Mereka ayo angger bocor kon bocor bangun iki wayahe gajian lho sesuk Setu lho iki. Nyo gajimu. Masa cangkeman wae kowe. Mundur saka ngarepku. Lakon tak gibeng-gibeng mustakane para putra Pandhawa gaglak kedung mas dadi apa kowe? Samya medali lir sadhet wilating gada dayang nguncangan niti woi
dhewe tak gintak-gintak tok iya iya aku seneng bujil teng sira lho Pak. Tak gintak ya Bu. Gintang. Iya. Tak gintang, gintang. Ayo. Tak gintang, gintang. Oh. Tak gintang. Ayo teng. Tak gintang, gintang. Ayo cemeng. Iya iya. Lolo, asur. Wes puber kedua Pak Gun. Oi! Oi, Kian Mo! Oten! Wot! Ah! Oi! Ah! Ot! Oh! Ah! Eh! Ot! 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 Ah! Ah! Hey! Yo yo yo! Oh, eh. Ah! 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 Ot! Ah! Ot! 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 Kagiatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit tosang retnaning bawana ing kalayak sindra kula wonten timbal ngadhawuh sinuwun aja digawe gampang aja disepelekake para prajurit Pandhawa ayo nyimpang marga lewat dalan kula aja nganti ngerti ing Sigara prala kang tumingal prang campo samya medali nirtatit wileting kandha sapa mau Budi Wedok ayo tumuju aning dalan ingkang bebener aja nganti awake dhewe kawis tara sapa sajatine awake dhewe iki ngestakaken dawuh sinuwun sing saya klenong
Gatotkaca. Wonten timbangan dawuh Anoman. Aja dibacutake, Nger. Sabab dudu papan panggonane awake dhewe cecongkrahan. Niat tulus saka awal ya kuwi nglamarake adimu Antasena aja nganti gawe kisruh. Menungsa kuwi kudu bisa gawe becik marang sesama. Elinga khairunas anfa'uhum linas. Ya, yen pancen mangkono ayo duga-duga ati-ati digawa, Nger. Ngestakaken dawuh.